Bismillahirrahmanirrahim. Babun nahyi utawi iki kubab larangan anil busaqi saking ngidu meludah. Ngidu meludah. Oleh ngidu mau gak oleh fil masjid ing dalam masjid. Wong ngidu kok ning masjid ra oleh. Masjid itu tempat yang suci, tempat ibadah, tempat yang menyenangkan. Jangan sampai ada sesuatu yang menjijikkan, walau sesuatu itu hukumnya suci. Itu suci tapi menjijikkan, ojo tiga di masjid, ojo diludahkan di masjid, di luar masjid. Wal amri lan perintah biizalatihi kelawan ngilangaken itu liur ludah dihilang no minhu saking masjid. Kalau di dalam ada itu ya dihilang no, dicupuk, dilap be tangane, kalau tangane tisu, kalau tisu sarunge, kalau sarunge kelambine, kalau kelambine kopiahe. Kapan itu dianjurkan menghilangkan? Idza wujida nalikane ditemukan apa iku mau busok. Idza wujida nalikane ditemukaken apa busok fihi ay fil masjid. Jika busok itu ditemukan di dalam masjid. Wal amri lan perintah apa bitanzihil masjid kelawan bersihakan masjid. Dan perintah bersihno masjid anil aqdari, dibersihno anil aqdari saking pira-pira kotoran, apapun bentuk kotoran, apalagi dari najis. Makanya besok wong sing ahli ngresik-resik masjid dan tempat-tempat sholat lainnya besok dibuatkan rumah istana oleh Allah di surga. Jadi sing digawekno omah karo Gusti Allah, digawekno istana dening Gusti Allah, itu tidak hanya wong sing bangun masjid, ternyata wong sing penggawane ricik-ricik masjid iku ya digawekno omah besok ning swarga. Tiba-tiba dia jadi orang kaya raya besok ning swarga, miliarder. Jadi orang yang miliarder. Omahe gede, istana. Ternyata dia dulu nalika ning donya tukang sapu masjid. Wah, luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. An Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, al busaqu utawi ngidu utawi meludah fil masjid ing dalam masjid iku khotiatun, kesalahan besar. Kesalahan itu dosa. Khotiat iki maksudnya ya dosa. Nah terus bagaimana menghapus kesalahan dosa ini? Wa kaffaratuha, utawi kafaratnya apa yang khotiah iku dafnuha, mendem nguruki utawa menghilangkan itu. Jadi cara penghapus dosa itu adalah dengan menghapusnya, menghilangkan itu. Ada kalanya dipendem, diuruki, ana kalanya dilap. Muttafaqun. Jadi gak oleh ngidune jero masjid, kesalahan besar, kecuali nganggo tisu ngeten iki. Tisu kan gak tisu marune dibuang. Wal muradu utai kang den karepaken bidafniha kelawan sebelum niki sing dimaksud gak oleh ngidu te mriki ngidu ning seputar apa masjid, kayak ning tembok masjid, kayak ning lantai masjid, dilap-lapno ning tembok masjid, itu yang tidak boleh. Ora kudu ning lantene tok, ning tembok ya ora oleh. Jos ning temboke. Niku mboten Pak.
Wal muradu utai kang den karepaken bidafniha kelawan mendem busok. Jadi busokun itu kategori muannas. Nyatane ya dimuannaskan di sini. Wal muradu utai kang den karepaken bidafniha kelawan mendem busok itu iku idza kana nalikane ana opal masjide ana iku turoban lemah. Jika masjid iku lantene lantai lemah kaya jaman biyen aurom lan utawa debu pasir berdebu atau berpasir kenek mari ngono diuruk au nahwahu atau semisalnya. Kalau memang lantene tanah masjid itu adalah lebu atau turab atau ramal fayuwari mongko nguruki sapa iku mau wong ha ing apa iku mau itu diuruki tahta turabiha ing dalem sak ngisore turabine masjid. Jadi di bawah langsung diuruk ngoten mawon. Iku cara menghilangkan itu sene jero masjid. Minal masjidi saking lemah masjid. Minal masjidi saking lemah masjid. Amma idza kan adapun nalikane ana apa masjidu masjid ana iku muballaton di marmer di keramik di apa jenenge iki marmer keramik apa siji sing apik iku apa sing larang iki granit di granit au mujassason atau dilepo atau di plaster. Ya apa ngono fadalaka mongko ngosok sapa iku mau wong ha ing apa jenenge iku mau itu alaihi ing atase masjid iki. Alaihi ing atase masjid. Dadi apa jenenge idune dilap dikosoki dilap kleru amma idza kana adapun nalikane ana apa al masjidu masjid ana iku mubalaton di marmer au mujassason atau di plaster fadalaka mongko njur mengosoki sapa wong ngosok sapa wong ha ing idune alaihi yang ada di atas masjid tadi oleh ngosok bimadasi kelawan sandale au bighairihi utawa kelawan sandal, yakni sesuatu yang kotor. Bighairihi maksudnya semisal madas itu telompak itu sandal, termasuk sepatu. Khauf, apa jenenge? Khauf. Atau semisal itu, kama sebagaimana Wakama sebagaimana yaf'alu melakukan hal itu, yakni melakukan dengan mengidai kemudian diosok dengan sikil. Sapa kathiruna wong akeh minal jahilin saking wong bodoh-bodoh, sebagaimana yang hal itu dilakukan oleh banyak orang falaisa mongko ora ana apa zalika hal itu ngosoki itu dengan sepatu dengan sandale. Orang ini kubidafnin dianggap mendem, itu tidak dianggap mendem, tapi tambah ngeratakno. Itu tambah ngeratakno. Bal ziyadatun, bahkan ziyadatun utai hal itu iku ziyadatun nambahi fil khotiati ing dalam perbuatan dosa. Bahkan hal itu nambah itu dosa. Lantai apa jenenge iki? Tekel kok marang lo diidai ya tambah roto. Ini nambahi kesalahan dan wa taktsirun lan apa iku ngakeh-ngakeh lil qadari maring kotoran fil masjid dalam masjid, dan itu menambah reget, menambah kotor di masjid. Lho niki. Lah terus piye wa alaman lan iku wajib ing atase wong fa'ala kang lakoni sapa man zalikang hal itu ya kok ngedaki apa iku mau itu nang jero masjid sing keramikan. Wajib bagi orang seperti itu ayam saha arep yen utawi arep yen to mengusap sapa wong
hu ing apa iku masjid, hu ing apa jenenge ya itu. Ba'da dzalika sesudah hal itu diusap dengan apa? Bithaubihi kelawan pakaiane, au biyadi atau dengan tangannya, au gharihi atau dengan yang lainnya, termasuk dengan sarungmu barang juga itu. Au yagsila utawa yen to membasuh sapa wong hu ing apa iku dalik, hu ing masjid mau dari apa jenenge iku busok. Sebab busok temen iki maknane apa jenenge? Dikategorikan muannas tapi kok hu ini. Masjid mawon. Au yagsila utawa membasuh sapa wong hu ing masjide ngoten mawon. Dadi hu ing masjid. Dadi domir hu mau ning masjid kabeh. Dadi nek wis kadung apa ning masjid sing masjide berkeramik seperti ini, apa nek berkarpet seperti ini. Niku carane menghilangkan itu ya ada wong itu padahal ngidune jero masjid gak oleh. Hukumnya haram mengotori masjid karena membuat tidak nyaman orang di dalam masjid. Maka dia wajib menghilangkan itu. Nek karpet ngene ya dilap. Langsung dilap, dikeringkan. Aja didai peh wau ngene diuruki. Mare ngono mbok uruki tenan. Mbok jebono lemah, mbok uruki mbok setno. Ayo tambah kleru. Tambah kleru. Wa an Aisyah sayyidah Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ra'a mirsani. Apa mirsani itu? Melihat Kanjeng Nabi mirsani fi jidaril maqiblati ing dalam tembok arah kiblat. Ing dalam apa iku mau tembok arah kiblat. Melihat mukhoton ing umbel. Gak genah iki ngumpel kok diusapno ning tembok masjid. Al-buzaqon utawa itu au nukhomatan utawa riyak. Nukhomah niku riyak nek umbelan. Mukhoton niku umbel. Fahakka mongko njel ngerok sapa Kanjeng Nabi hu ing mukhot buzak kal utawa apa jenenge iku mau nukhomah. Dadi busak niku padha busok niku maknane padha mawon. Ba'za qaf, ba'sat qaf niku maknane sami. Itu. Jadi Kanjeng Nabi pas melihat kotoran yang menjembekkan, apa menjembekkan itu? Membuat orang itu gigu. Ning gone tembok masjid Kanjeng Nabi langsung mengerok. Berarti wis garing niku. Bekas idune wis garing lalu dikerok, dilap oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho ngono, dadi sampeyan yo ngono. Aja sampai siji ngidu ning jero masjid. Dalam arti mengotori kenek langsung apa masjid mulai temboke, lantene. Tapi nek nggo tisu ngene gak apa-apa, mari lu dibuat tisu. Kemudian nek wis panjenengan melihat ada kotoran, ada apa namanya itu hal yang menjijikkan di dalam masjid, ya segera dihilangkan. Wa an Anas sange sahabat Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadhil masajida sak temene ikilah pira-pira masjid kata Kanjeng Nabi iku lantasluhu tidak patut apa iku mau masjid hadil masajid li syai'in untuk sesuatu min hadal bauli saking ikilah uyuh walal qadari lan kotoran. Jadi masjid itu enggak patut ana najise, ana kotorane. Baul itu berarti contoh daripada najis. Qadar itu kotoran yang suci. Kotoran-kotoran itu diriciki. Innama hiya sesungguhnya
utawi masajid iku li dzikrillahi krana kanggo zikirne Gusti Allah. Masjid itu panggonan yang dipadzikir Gusti Allah untuk salat macam-macam. Wa qiraatil Quran lan kanggo maca Quran. Wa aqdi nikah lan kanggo aqdi nikah. Kena. Oh, gak ono. Lha niki. Soal kajian Nabi di hadisnya ij'alu an-nikaha fil masjid. Lho niki. Sampeyan arep rabi yo nikah ning jero masjid. Lho niki. Mari ngono terbangan. Mari ngono terbang. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho niki dadi masjid iku digawe zikir, digawe macam-macam kebaikan. Oh gak digawe apa itu tempat untuk dikotori, gak kena kanggo itu, gak kena kanggo tempat sampah, mboten Pak, mboten Pak. Nah ana sampah kudu diambil dibuang. Gusti Allah Kanjeng Nabi pun dawuhna sapa wonge sing sregep, sing jaga biasakno ngrijiki masjid, maka besok dibangunkan rumah istimewa atau istana ning dhuwur swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Babu karahatil khusumah. Utawi iki kubab nerangaken kemakruhane para padu. Apa para padu? Bantah-bantahan, tukaran. Lha niku fil masjid ing dalam masjid. Tukaran ing jero masjid. Bantah-bantahan ing jero masjid, gontok-gontokan ing jero masjid dalam rangka untuk apa niku tukaran. Debat gak apa-apa, debat dalam arti musyawarah gak apa-apa. Waraf is-sauti lan banterno swara bengak-bengok fihi ing dalam masjid. Dan mengeraskan suara untuk baca sholawat, untuk membaca Al-Qur'an. Itu ndak apa-apa, tapi jenenge sholawat sak banter ya ngono iku. Ini maksud bengak-bengok. Oi. Guyu lakak-lakak sing jagongan. Ya jero masjid ora pantes. Mboten pareng gak elok. Oh. Walaupun orang yang di dalamnya itu yang guyu jenenge elok. Tapi gak elok. Wanas didolatilan goleki barang kang ilang. Sampeyan diopoe kok ilang ning jero masjid barno rasa goleki. Lapa din goleki matus siapa kok duit. Ora apa kok goleki barang. Duit ora goleki piro? 500 rupiah. Lah 500 ae kok. Tak kei. Ana HP kok ilang nang jero masjid cene wis. Saleh nang masjid gawa HP. Sandal ilang nang jero masjid. Lah salah ae sandal kek nang jero masjid. Sandal nang jaba masjid, nek golek nang jaba gak apa-apa. Iki di dalam masjid. Wal bai'ilan apa iku makruh jual wasyira ilan beli. Jual beli nang masjid. Termasuk jual beli di sini adalah jual beli suara. Apa? Kampanye. Kampanye nang masjid ya ora apik. Lha niku. Jual sebab kampanye iku jual beli. Jual beli suara. Wal ijarati lan akad ijarah sewa. Akad persewaan wa nahwiya dan semisalnya minal muamalat saking pira-pira muamalat. Lha niku pokoknya muamalah apapun sifatnya untuk mencari keuntungan dunia maka dilakukan di dalam masjid ini tidak diperbolehkan. Termasuk adalah muamalat dalam rangka jual beli suara politik untuk mengais suara yang sebanyak-banyaknya dilakukan di dalam masjid. Niki insyaallah gak barokah, tambah gak dadi. Wong kampanye di masjid ngalamat gak dadi. Mane besok sampai nek calon bupati, calon apa jenenge kemau DPR, iki nek kampanye aja nang jero masjid. Kekalane wong NU itu
Di antara nek kampanye ning jero masjid. Makanya gak tahu menang. Sementara wong sing KNU iku nek kampanye gak ning jero masjid, ning pasar. Jadi aja kampanye ning jero masjid. Ngalamat kalah. Makanya kula nate ngandani calon DPR, tapi bangga kalah ae. Sampe nek apa kampanye jero masjid. Ning jero masjid sampean gak dadi sampe ditene, sampe ning jero masjid gak dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Annahu saat temen sahabat Abu Hurairah iku sami mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halid dawuh sapa Rasulullah. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten man sami'a man utai sapa wong iku sami'a krungu rajulan ing wong liya yang sudu kang goleki sapa rajul dolatan ing barang kang ilang oleh goleki mau fil masjid di dalam masjid. Ya apa nek ana wong ngerti wong goleki barang ilange fal yakul maka hendaklah dia mengatakan la raddahallahu alaika. La raddaha muga-muga gak balikno ha ing dolah barang sing ilang sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira. Muga-muga gak dibalekno barang ilangmu. Goleki barang kok ning jero masjid. Fa innal masajida mongko sak temen pira-pira masjid iku lam tu bena. Iku lam tu bena, dudu lam lu bena lho ya. Dudu lu bena, lam tu bena. Iku lam tu bena ora dibangun apa masjid lihada untuk iki golek-golek barang ilang. Jadi masjid itu bukan dibuat untuk mencari barang-barang hilang, kampanye enggak. Masjid dibangun dulu untuk zikir, sholat dan lain sebagainya. Rawahu Muslim. Wa anhu wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza raaitu nalika ningali sira kabeh kang man ing wong yabi kang dodol sapa man ya beta'u utawa tuku sapa man sapa wonge sing melihat apabila kal melihat orang yang jual dan beli beli di dalam masjid fil masjid faqulu mongko katakanlah kepada mereka la arbahallahu tijarataka la arbaha muga-muga gak maringi bati sapa Allah Gusti Allah tijarataka ing perdaganganmu muga-muga Gusti Allah maringi bangkrut ngono. Dadi ngucap ngono wa idza ra'aitum apabila melihat sira kabeh man ing wong yang sudu kang goleki sapa man goleki dolatan ing barang ilangi apabila kalian melihat orang mencari barang hilangnya di dalam masjid faqulu maka katakanlah oleh kalian la raddahallahu alaika la radda muga-muga la balekno ha ing barang sing ilang sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira lho ngono muga-muga gak dibalekno cekne wis goleki kok ning masjid niku didongakno gak balik lho niku. Wa an Buraidah saking Buraidah radhiyallahu anhu anna rajulan sak temene seorang laki-laki iku nasada mencari sapa rajul fil masjid ing dalam masjid dolatan ing barang hilangnya. Ada seorang laki-laki mencari barang hilangnya dalam masjid faqala mongko ngucap sapa rajul man da'a ilayyal jamalal ahmar man utai sapa iku da'a iso nekaaken atau memberitahu sapa man ilayya mar ingsun al jamala ing unta al ahmara kang merah. Lha golek unta kemarin nang jero masjid pengumuman sinten nggih sing iso ngedono kula menunjukkan da'a ilayya itu menunjukkan memberitahu ilayya padaku al jamal ahmar. Sapa sing di antara panjenengan sing saged menunjukkan kula unta kula sing rupane abang niki nembe ilang niki. Faqala mongko dawuh sapa Rasul la wajatta innama buniyatil masajidu
lima buniyat lahu. Kanjeng Nabi dawuh la wajat muga-muga ora nemokno sira ing untamu. Muga-muga sampean gak nemokno unta. Innama buniyat sesungguhnya dibangun opal masajidu iki pira-pira masjid dibangun lima untuk sesuatu. Buniyat dibangun apa masjid lahu untuk sesuatu itu apa? Zikir, apa? Maca Quran, apa? Taklim ta'allum, apa? Macam-macam pokoke untuk ibadah. Ora kanggo goleki barang ilang, ora kanggo ngumumno barang ilang. Rawahu Muslim. Wa an Amr bin Syu'aib saking Amr bin Syu'aib an abihi saking bapake Syu'aib an jati saking bae. Radhiyallahu anhu anna Rasulullah sak temane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha melarang anis syira'i saking tuku wal bai lan jual saking beli dan jual beli fil masjid ing dalam masjid wa antung sada lan apa iku yen dilarang Kanjeng Nabi ing yen to digoleki apa sing digoleki fihi ing dalam masjid apa dolatun barang ilang wayung sadalan setodi apa iku mau didendangkan dinyanyekno fi ing dalam masjid apa syi'run syair sing apa jenenge iku mau berkaitan dengan cinta niki kecuali cinta kepada Kanjeng Nabi lho niku atau yung sadat ini syi'run niki maknane gandum wayung sadalan iso digoleki fi ing dalam masjid apa syi'run gandum merah itu ya syi'run. Tapi bisa jadi mereka adalah lagu-lagu sing lagu itu adalah bukan untuk taat, kalau lagu untuk kebaikan dan sebagainya untuk membuat orang semangat ya gak apa-apa baik bahasa Arab atau tidak bahasa Arab. Budaan ning jero masjid ya ora apa. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Wa ani Sa'ib saking Sa'ib bin Yazid radhiyallahu anhu as-sahabi radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Sa'ib. Kuntu ana sapa ingsun iku fil masjid ing dalam masjid. Suatu saat aku ing dalam masjid. Fahasoba rajulun fahasoba mongko melempar watu ning ingsun. Kata sapa iku mau Sa'ib sapa rajulun seorang laki-laki tibae aku diantem karo krikir dep panadzartu mongko ningali sapa isun aku ningali sapa sing ngantem aku faida mongko tiba-tiba utawi apa iku mau wong sing melempar aku iku Umar bin Khattab faida huwa Umar bin Khattab tibae beliau adalah Umar bin Khattab. Faqala mongko dawuh sapa Umar bin Khattab marang ingsun napa sawe Sa'ib idhab budhalo sira faktini lalu nekanono sapa sira ni ingsun bihadzaini kelawan gawa iki wong lanang loro rene iki lho gawa jak metu iki lho sampeyan rene Faji tu mongko nekani sapa ingsun hu ing Sayyidina Umar bihima kelawan wong lanang loro iki mang wis gawa metu iki. Faqala mongko Umar mongko dawuh sapa Umar. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Min aina antuma? Min aina iku saking endi antuma kal berdua? Sampeyan saka endi? Faqala mongko keduanya menjawab. Min ahli Taif kala saking penduduk Taif. Faqala mongko dawuh sapa Umar lau kuntuma min ahlil balad la auja'tukuma. Lau kuntu malamun ana sira kabeh sira berdua iku min ahlil balad saking penduduk negeri ini. Kok sampean saka penduduk Madinah la auja'tu kuma mongko gawe lara sapa ingsun kuma ingsun tak gepuk sampean. Tak gawe lara tak gepuk sampean. Lah apa sampean kok banterno sone ke tarfaani? Kenapa banterno swara banterno sapa sira? Aswatuku aswatakuma ing swara sira. Kenapa kamu mengeraskan suara fi masjid Rasulullah ing dalam masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lho niki. Dadi gak oleh bengok ning jero masjid kecuali untuk baca Quran, membaca Al-Quran, kemudian bersolawat,
Walaupun itu pakai lagu-lagu gak apa-apa. Sing gak oleh itu bengak-bengok. Nyeluk wong, "Woi." Utawa guyu gak karukan ning jero masjid. Ini tidak diperbolehkan. Rawahu Bukhari. Jadi masjid itu adalah tempat yang bagus, tempat yang suci, afdhulul ma'amkinah, tempat yang paling utama. Ojo digawe hal yang tidak menjadi yang patut dilakukan di dalam masjid. Goleki duit aja ning masjid. Walaupun ilange gak ning masjid, termasuk ngumumno tok ning masjid aja sampai. Ngumumno itu gak oleh. Sapa wonge sing nemokno duit jumlahe sekian, ya ora bakal dibalekno. Dipek karo sing nemu ora patek jujur kok. Yes. Jadi mengumumkan saja itu tidak boleh. Seperti tadi kan mengumumkan. Apa meneh langsung goleki ning jero masjid. Wong kelangan sepeda motor kok goleki ning masjid iki piye? Aja sampai. Ya marane kepolisian lapor, polisi lapor sepeda kula ilang. Kok usah kate diumumno tambah enggak dibalik. Babu nahi man akala thauman aw basron wallahu a'lam.